channelnya, jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya. Alhamdulillah Jason nemoni korban tahun ini. Muga-muga wae tahun iki wedhusku sok payu kabeh, kejual kabeh. Wektune jane jiro lu. Patmono. Kurang seminggu. Permasalahane kurang seminggu lho. Pembeli urung enek sing ndak irene. Kelehku ngopeni iki wis suwe. Nek taun iki ora payu yo rugi aku leh ngopeni. Lenang papat, bedok telu. Jane rego, waduh. Ndak wis muni iki dirasani ndak wis muni. Sabar. Baganmu lagi menikmati kopi. Nek ra dituruti yo bahaya wayah. Dol-dolan ngene iki. Nah. Sing manut ya. Kabeh iki yo nggo kehidupan yo to. Nek ke payu ya aku seneng, nek ke wareg ya ndang gelis lemu. Dodolane iso larang. Lah, lebono kene sirahmu iki. Kandang wis tak resiki. Pembeli teko ya seneng nek awang kandang resik iki. Lali. Mantane nek sing rene engko sore ndang-ndake wedhus. Muga wae taun iki rezekine apik. Wih. Ger. Lah, Kang. Wong jenenge wong namu ki ya pertama-tama yo luk salam. Oh iya, assalamualaikum nang. Ngeruput ngono kuwi. Besti. Raman. Sareng ngopi udut Sepaket. Oh lah iya. Iya toh. Iki paketan. Kowe santai men iki, dingaren iki. Yo ora santai-santai lah awake ning pikirane iki yo mubeng, Kang. Pikiranmu bengi ngopo? Kamu kene. Ayo ngenteni pembeli wedhus nang payu no. Taun iki suwene ngunduh. Iki lho oke lho. Ana ora oke wong yo durung mati. Pakani manak-manak wae. Iki arep bakdo haji lho nang. Lah iya. Lah. Yo diiklanke. Woro-woro. Aku nek nggon babakan iklan apa meneh nggon sosmed ngono aku buta, Kang. Lah buta ki mergone ora iso. Apa ora duwe HP? Lah ya kuwi ora duwe HP. Oh lah iki. Nang saiki kowe engko kalah nek kowe ora tuku HP nggo iklan ki kalah kowe. Lah kok iso kalah iki? Lho saiki kowe ngerti dhewe to, pasar kewan ditutup to? Ijik. Lah terus dagangmu arep nawake arep kepiye? Tak tekok. Opo kowe arep muter-muter desa? Wedhus. Wedhus. Aduh wedhus kan yo ora akeh to. Ora efektif. Sing apik? Kesipakane urung to. Wes agi wae kok. Nek muni wae to. Lah jenenge kaya iki kaya aku kok. Obah sithik nang ngelih. Oh. Kudu dilagani. Iya. Ora, kuwi kowe tuku HP sik. Lah Sultan wedhus kok. Ajare duitmu akeh. Emeng aku. Mengopone? Emeng mlakune. Alah nek ngeling men. Duite pirang-pirang lho nek njero ngomah sira bantal. Duit kabeh. Oh campur godhong, campur BPKB. Ora, iki kowe tuku HP sik. Gek mangkat rono. Engko tak enteni nang kene. Engko tak ajari
Lah kowe tahun 2022 gek bujangan masa kini ora duwe HP. Ya hiburanmu ki apa? Ya gara wedhus kuwi, anggere wedhus muni aku seneng. Aku nek wong iki hiburane HP lho, nek kowe mesti lotre. Ya lho wong ku tambah-tambahan. Iya. Tuku kaya apa jenenge ampas tahu. Ampas tahu. Berarti ampas tahune wedhusmu hasil judi. Ora kudu lho, ya sithik ya cara regane 15.000 ya sing 14.000 hasil judi, sing 1.000 lumpuh. Ora kowe mangkat tuku HP sik. Wis rego piro iki? Lah wong sultan kok dadak teko rego lho. Ora aku masalah nek nggo rego sing ngecek-ngecek aku paling ngrasa seneng. Demok HP rego cek-cek. Bisik wae iki lho. Jenenge kok ketekan tamu tak diundang iku. Ora kowe tuku HP, paling ora sing rego 2 juta munggah lah. Nang itu munggah. Kuwi wis HP kuwi. Kena nggo iklan kuwi. Kena ngono. Engko kowe iklan. Tenang moto lele, bapak di jagongan lho. Aja ganggu sik lho, wong pangane wis enek no. Lah iya. Sabar sik to. Sesuk payu. Engko sore iso. Oh iya. Kowe tuku HP sik, engko tak ajari carane beriklan. Lah kowe iso nganggo HP urung to? Kandhane buta kok diomongi. Blas. Blas. Urung tau nyekel HP. Ha iya, nekel. Angan-angan duwe HP wae ora. Duite akeh jane lho. Anek guru duit yo akeh yo, Kang. Sik tuku kono. Wis kakean sengek tuku. Saiki Iya no tak enteni nang kene. Yo. Oke. Oke. Tak enteni lho. kita tinggal ya. Tinggalin no aku. Tak tuku nang aku. Iya. Metu kono gen cepet. Iki Sing kuwi lho. Sing kamerane 3 lho. tukune nggon counter. Heeh, masalah apotek. Apa sih enak? Ora ini. Sing kamerane nderek 3 mburine. Kamerane mburi telu. Heeh. Mburi 3 ngarep 6. Oke. Kakean kamera. Kok nggare tuku. Wong ketinggalan rokok iki. Nentang. Wong 2022 kok ora duwe HP nang kana. Wong iki rokok terus. Lah cah iki mau kurang kok kaos iki. Wih, dede. Lah tuku HP ra kaosan iki. Ngundrasni wong edan ya cah kae. Aduh, wong kaosan wae kata kaya wong edan. Waduh sedane yo berisik. Tuh, iki kopine entek. Nek kopi entek iki ngenekke. Kaya wong-wong kae ditulit-tulit ngene iki. Ngene iki kopine. Weh. Wis teko to. Iya. Wis teko. Wes iki opo? Apa kuwi? Rek kongkon tuku HP. Lho. Iki ya anakan urung kaya didol ya wis keluyuran lah kon ilang kepiye? Sik iki Mau ki adahe entek terus digawani nyadah kaya ngene iki. gede menadae tuku piro? Siji lho. Kira kok 3.500.000. Tak buka yo. Lah tanganmu reket no, Bro, kok deres isik. Iki anyar lho iki. Lah. Gampang iki. Tapi ada kowe menang. Hah? Ada kowe menang. Lah yo HP larang kok. Rego piro? 3.500.000. Analon. Kang, iki anyar lho, Kang. Ya Gusti. Kowe iki jan Pur ada sing jiglo. iki sing mari larang ki adahe kok kowe adol HP ra nggo adah rugine kokean. Oh, iki janyar iki. Sing ngerti rung carane nguripi. Aku lek ngomong ket mau tau ki buta nggon babakan HP. Tak ajari yo. Iki pencet iki lho.
keneng pendel-pendel pendel apa? Tombol. Pencet ini. Mil. Jedot iki. Ya urip to. Oh, ini urip. Urip. Terus. Lah iki urung eneng nomere kok. Ya mbah kuwi ora mudeng kok. Lah kuwi mau tukune kepiye? Ya Gur nang counter to. Heeh, Tekan counter, ngontok kredit, milih HP, bayar. tak bayar, mulih. Ora dianu mbak petugas kuwi. Lah dianu piye maksudmu? Oh ya aku mau diarani wong edan mergo ora nggo kaos iki lho. Jet. Lah wong kowe iki lho. Ora maksud iki mau ora diisi nomor sisan ngono lho. Nomor. Ora mudeng aku nomor apa to? Aduh, saiki ngene. Nek ora nggo nomor ora iso urip apene. Yo ora iso uripno. Saiki kowe tuku nomor sik. Ya, tuku nomor sik. Saiki no. Saiki men to, Kang. Alah. Manu to, tuku nomor sik kono. Dik mangkat to. Ya. Iki ben engko tak periksane. Tuku nomor sik. Saiki. Iya nek ora diseni nomor ora iso apa fungsi no. Tuku nomor sik. Titip. Engko enggak ada pakane wedhus. Yo. Metune kono. Ini kok sitok ta kene iki. Iya, sik kono. Sing domah aku ada ndak kowe ngatur lewat kono lewat kene. Wah. Yo apik iki HP-ne iki. Iki teleponi nomor. Oh, Wis, isuku. wis. Cepet men. Iki. Aku ki yakin engko bengi genah nembus iki. Iki wis tak bolak-balik tak undang untuk iki. Apa nih? Nomere. Lagi apa to? Nomor no. 7441. Tak bolak-balik tak unggah uduk ki tak mistik. Ki, kowe ki teko men to nang. Iki to Kang ngajari kon tuku nomor. Maksudku ki nomor HP. Kudu nomor togel kaya ngene. Nomor HP, nomor sing nggo iki HP-mu ben iso ditelepon. Kuwi eneng nomere, nomor kartu. Ah, kartu. Kartu. Apa kamu ket mau? Tak kira Lah mau ngomongmu nomor. Iya kartu. Yo tuh kartu. Iki ngopo ngono kuwi? Iki kok nek nembus. Iki ndang mangkat kono, selak magrib iki engko. Ape ngene ora ning nomere. Jo suwe-suwe. Kartu to. Iya kartu. Ah. Cah, ora mudeng ngono. Wong kon tuku nomor HP malah tuku nomor togel. Piro kan nomere? Bisa kok ngerti metu kae cah kae. Wong kaca ya cah edan. Jare anggere tuku nomor tekok wong edan kok metune. Danang. Wis. Wis kon kartu ket mau aku mudeng. Damai. Nomor no. Kuwi regane 5000 saiki. Apa meneh? Ndak plorok-plorok. Nang, aduh. Iki kartu opo? Remi no. Sing jaluk tuku kartu remi iki sapa? Kartu nomor sing kaya kartu kuwi lho. Ih, Lah iki mau nomor salah. Ndelok kartu salah. Piye to Kang aku ra mudeng dadi? kok jane cilikanmu sekolah ora to? Sekolah. Apa yo iki hubungane opo kartu remi karo HP iki lho? Kartu sing eneng nomor telepone kuwi lho. Duh, nang. Bongkong ngurusi kowe iki. Iki gawean nyang konter wae kono. Gaweane nyang konter. Gendang. Pokoke Iki digo nang counter. Hmm. Terus ngomongnya piye? Mbak, iki tukoke nomor sing nggo HP iki. Pokoke mangkompliti ngono kuwi. Iki wis beres engko. Wis beres. Aku judeg ngurusi kowe. Wis, HP sitok wae. Syaratane kok era-era. Wong kon tuku nomor HP ndak tuku kartu remi iki lho.
Kena koyo ngono ra mudeng. Likur. Nah, wis komplit iki. Mau ngomongnya piye? Aku tak lungi, Mbak, iki dikumpliti. Nganggo Nanti sambel. isen aku liwat kono. Oh lah, ya kan jadi kok kono. Mau ngomong komplit. Wis, Sak sambele. sak lalapane. Cek ya. Kan. Nang ketok aku mau diabusi kok, Kang. Lho, dapet sapa? Mbak counter. Lah kok iso? Lah kan aku ngene ceritane, Mbak. Oh. Aku tumbas pulsa. Heeh. Sak nomere, sak kartune, Mm-mm. komplitono. Kompleti. Supaya HP-ne iki fungsi. Heeh. Aku ngelungi jet 50.000. 50.000. Kan kon milih. Heeh. Sing 20.000 apa 35 apa 50.000, Mas? Kowe sing 50.000. 50.000. Heeh, terus. Dit, Dihapusine kepiye? aku ngelengi duit. Mulai kira nggo apa-apa gun nggo HP karo nomor kita. Aku mangkat yo gun nggo HP gun karo kelas kita. Kowe nang konter. Ngelungi duit 50.000. Mulai ora nggo apa-apa. Oh lah. Kowe kuwi sing pekok nang. Lho kok aku lho. Aku iki korban lho, Kang. Korban 50.000 lho. Ya Allah, iki sing jelas iki. Aduh. Ada yo kebangetan menton nang. Kemangatan piye lah, aku kurang ngopo to karo counter iki? Sing kok tuku mau, heeh to. Heeh. Iki wis mlebu nang kene. Mbak, mau iki yo gur ngene lho, ngene kali HP ora nglebokke sesuatu yo ora lho. Lah mlebune kok ngendi? Lho. Aku duwe detoke iki yo ning aku yo teliti. Lah wong mau iki go tak lungi duit terus nggih Mas HP-ne kula cekel riyen lho ngene iki karo tek ngene iki ning ora nglebokke apa-apa. Goblok iki lho. Kuwi mau ki proses nglebokke nomormu sak pulsamu nang jero HP iki. Dadi nang jero HP iki wis eneng nomere, wis eneng pulsane. Ki tak cek Wi, pembaruan sistem. Wih, sudah masuk pulsa. Wih, sudah buka kabeh pesan ki, woconen. Pesan. Iki to? Kartu Anda sudah diisi. Aduh, kuwi lah kapusan. Berarti Lah kowe iki padake tuku gorengan 5.000 terus nggawa kresek isine. lah yo wong ora tahu Kang. Berarti nomere mlebu rene iki. Wis komplit iki. Pulsane mlebu rene. Wis komplit. Kita ajari yo, Berarti fungsi ya. fungsi Kayak carane nganu, Kang. sarane Wong nganu. kae kan misalkan nek pulsane arep entek mesti dicek sik. Heeh. Lah carane ngecek pulsa iki lho, men sepane pulsa iki ora kentekan lho. Maksudnya ngecek pulsane iki to? Heeh, ngecek pulsa iki. Oh, ki gampang. Kuwi kari pencet pager. 1 2 3 pager. Ora nek bolpen to, Kang. Aku lalinan dadi. Yo nyoba tak eling-elinge. Pencet pager. Pencet pager. 1 2 3 pager. 1 2 3. Pencet pager meneh. Engko langsung iso ngecek. Iya. Oke, wis mudeng. Paham. Eling-eling ya. Lah, terus apa meneh ya iki ya. Nah, iki bukaan mau dikei password urung. Langsung ning password-e. Nah, iki to, iki nomorku tak lebokke, nomorku ya. Heeh. Nomorku tak lebokke 088 piro ya. Nomormu akeh men to, Kang? Oke nomorku. Nomor ki rumah gur 4 angka, 3 angka iki. Aku ini nomor togel, guys. Oh, betul. Itu Oh. 0895411. 0895411 tak tulis jenenge ini. Kita simen kuwi. Tak jenenge Kang Yani. Sing gedhe tulisane Yo, yo. cilik. Kang YANI Yani. Wis. Iki berarti aku wis bisa menghubungi kowe. Engko aku tak mulih to. Heeh. Engko tak tes ya to. Iya. Oke? Oke, Wis siap. mudeng to? Paham. Wis mudeng. Nah, ya wis nyo. Sing urung mudeng ki nggen babagan kamera, Kang. Nek babagan kamera ki mengko aku tak kongkon nada wae. Engko tak kongkon nada, takon rene.
Nada anakmu. Wih, kayak iki handal nek berbabagan kamera. Pinter. Wih, selfie ngono, selfie. Ngerti selfie ra kowe? Selfie. Selfie ngerti ra? Selfie Damayanti. Kayak Septia. Aku ning kene uteke kur Septia Damayanti wae. Meksa kowe jenenge. Ora dipercaya ora hasil. Selfie ki foto sendiri ngene iki. Oh. Engko ben diajari nada. Iya. Iki aku tak mulai. Rokoke udah tosek kuwi. Apa tak gawe kabeh engko ongkos ngono. Ya ora apa-apa gawan. Yo, Tak kon tuku. sak wis tak kuwi. Iki engko tekan omah tak tes yo. Ya siap. Iki baris komet kena nggo Wis. fungsi ya gitu. Engko apa-apa engko tak ngomong nada gen rene. Iya. Nah, terus suwun Kang Janu. Nek ora duwe kanca Kang Janu ra babakan HP ngene. Adare nek lewat sosial media iki ngiklan ke apa-apa ya penak. Iki mau carane ngecek pulsa piye ya Kang Janu? Pencet pager 1 2 3 pager. Cek tak coba nih. Pencet pager 1 2 3 pager. Burung fungsi. Pencet pager 1 2 3 pager. Lagi kok ora urip ta iki? Iki kepiye iki ngajarine mau iki? Pencet pager 1 2 3 pager. Ini jedul apa iki ping pindho jane. Pakine ra dibaleni neh bahaya iki ora iso fungsi no iki rego 3.500.000 iki. Tak parane cah. Moro ngene Kang Janu. Tang. Kang. Oh, lajan. Kang. Oh. Aku. Tan. Aduh. Wong kok isine ngaget-ngageti wong kuwi lho. Iki aku rene arep genahke. Ngopo? Ngaking. Lagu lagi penak-penak turu kok ganggu ki ngopo? Iki mau lho ora kenek tak ngecek pulsa. Lah kita diajari mau pencet pager 1 2 3 pager. Wis. Kok rusak HP-ne? Rusak apane sing rusaki pagere. Iso lho kepiye mau? Kowe ngerti pager kadang wedhus kae? Heeh. Pager 1 2 3 pager. Ping 17 ora jebol pagere lho. Iki ora begegek ora buka-buka. Aku prono. Apa tuh? Ben utekmu pindah mengarep meneh. Lah jare pager 1 2 3 pager. Sing dipencet maksudnya iki kene danang iki blah iki. Nah, iki ning nomor iki ning bintang. Heeh. Iki ning pager iki lho pager. Pager iki yang ngene iki. Heeh. Pager. Hah? 1 2 3 pager. Dinteni. Woconen pulsane piro? Oh iya iki didol pulsa 50.000. Lah wong pager kadang wedhus kok pencet-pencet mbok ngasih tekan tahun 2020 ora jedul-jedul. Sing dipencet ki nggon HP-ne. Iya. Aduh. Wong iki diganggu. Tingkat kono. Oh, seung teko lunga lho. Aku wis lah tidur siang iki terganggu iki. Wis.
Wis Tak tugone sik. bintang. Pager. Kilo sing kaya pager ngene iki. 1 2 3 pager. Nah iki kaya gambar telepon pencetan. Ting. Metu. Oh ya pusanda 50.000. Wong sing kau penceti pager kanjang. Paham aku ya wis. Lanjutna turunan meneh. Engko ada nek teko kon nang nggonmu kon ngajari kowe kuwi kamera kuwi kok. Wis ki kono minggat to. Set. Itu enak dah. Pak, Apa menenang? kok nang toh? Oh lah. Apa? Aku arep dolan. Dolan yo kari dolan kono kok. Kok dolan? Sangune no. Lah dolan kok njaluk sangu lho. Yo yo no jajan no. Kok nek ngelih? Ada 2.000. Kuwi. Ora neng meneh. 2.000 tok apa lho, Pak? Gore tok cilok secunduk. Kembali kok, Pak? Wis ora eneng yo, wis ora eneng kuwi. Alah, Pak. Iki kono mangkat. Oh yo, anu kuwi wae. Apa? Kowe nyangone lek danang. Ngapa? Lek danang bar tuku HP. Ah? Kono kira mudeng masalah HP. Masalah kamera kuwi lho. Kae mau aku ngomong kok ben diajari nada. Terus mau lek danang ngomong, "Oh yo kon rene, engko tak ongkosi 50.000." Tenane? Heeh. 50.000. 50.000. Aja nih. Lah yo pikir kono. Tenang lho, Pak. Yo. 50.000 lho. Ngomong wae ki kono lu kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, ini iki penjelasan ki. Iki yo bener. Nyalahke aku ngaran aku kok. Lho ora kok. Salah iki kono penjelasane kurang jelas. Jare pager 1 2 3 pager. Lah kuwi ngati jebol kaya ngono pagere. Pembeli urung teko, pager wis jebol. Alah, kene gampang babakan HP. Kecil. Aning permasalahannya nggon kamera iki sing urung iso iki. Wah, pas. Kamu kan bapakmu rene. Hai. Kayak linggo ngene, aku ajaran nggon kamera iki. Lek, jarene HP-mu anyar. Ayo iya. HP ora. Yo apik cah. 3.500.000 lho dah. Ning permasalahannya dah. Apa? Aku ki ora mudeng nggon kamera iki dah. Kok tolong diajari aku. Grup ngono ra iso. No. Gampang. Ki lho, Lek. Ki lho anak gambar kamera to, Lek. Heeh. Ki mbok buka. Heeh. Lah, terus ki kamera depan ki. Ndi? Ki kamera depan ki. Heeh. Lah, iki kamera belakang. Heeh, lah anu dah, nek carane wong-wong ke nek selfie no piye nek selfie? Nah, selfie ngene iki. Terus iki kok dipencet ki saiki. Cekrek ngono. Oh, tak nyoba selfie ya. Ya. Di kamera belakang ini pemandangan, kamera depan ini di selfie ini. Heeh. Ora dah, ki hasilnya ndi dah? Ki lho, Lek. Ki. Astagfirullahaladzim. Iki sapa dah? Oh, Lek. Ada bagus men. Iki apa bener rusak iki? Loh, kok rusak? Lah mosok iso bagus kaya ngene dah? Kuwi to, Lek, jaman saiki ki nganggone filter. Filter iki apa? Filter iki kaya semacam alat sik membuat
wong sing elek dadi apik. Piye ya? Wong sing elek dadi ayu apa bagus ngono lho. Mulak men lek saiki aja gampang tertipu nang sosmed kae lho. Sing cahe do ayu-ayu kae lho. Asline ya ora ayu. Elek. Iya. Oh, ya. Kancaku kowe gampang men entuk pacar ning sosmed. Tibake dhek gur tertipu karo filter ya. Mulak men hati-hati. Iya ya dah ya dah. Elek. Wedhus akeh lek. Alhamdulillah dah. Muga-muga tahun iki iso payu kabeh dah. Elek, aku ndek pertanyaan. Apa? Wedhus. Elek, kowe mudeng ra? Apa? Kenapa wedhus ambune renges? Wedhus sambune prenges merga ra tau adus. Salah. Terus Mergane keleke papat. Wong sik kowe sik keleke loro ambune. Cot bacin. ngece dah. Tenan lek. Elek, Apa? aku ndek pertanyaan meneh. Apa? Wedhus. Sik, foto mau. Elek, bedane kowe karo wedhus apa? Lah yo jelas beda no dah. Apa? Aku iki genah hansem kok tok padake wedhus lho. Salah. Nah, terus Rada bedane. ngece. Aku tok padake wedhus. Wis ora madake lek Nah, terus kembarane. saya nemen kowe. Elek, wis mudeng to lek sik kamera wi lek. Wes dah, kita coba terus iki kena mau iki. Wis lek tak pamit lek. Heeh, hati. Salang ke bapakmu, do turu wae. Apa? Lah yo wis kok. Duwe to apa to, dah? Wong aku rene gara-gara bapakku ngomong, aku rene ngajari kowe nganu kamera kuwi. Aku dikeki kowe 50.000. Sing ngomong sapa? Bapakku. Bapakmu ngomong ngono kuwi. Aku ora tau ngomong ngono dah. Alah, wis kene pokoknya 50.000. Ora ora 50.000. Jalah dah iki jakali bapakmu meneh iki aku iki. Wah, Jan. Jujur lho, dadi 100. Halah, Kok halah lho? gagak jujul. Lah iya. Jarene Sultan Semarang. Nek sultane sultan dah. 100.000 ndadak kon jujul. Lah kan mau paling bapakmu 50 to dah. Kok derajatmu langsung turun lho, Lek. Apa iya? Nek aku njaluk jujur. Heeh, wis ra bagus, Lek. Berarti nek aku ora njaluk jujur bagus. Heeh, bagus. Nek njaluk jujur, Dadi elek. anu tak tambahi 2.000. Jadi 100 2.000 kuwi. Nambahi kok 2.000 lho, Lek. Alah dah kowe iki. Ya wis lah, Lek, apa-apa, Lek. Sebenarnya aku cek bagus to. Kowe kok malah nambah iki saya bagus, Lek. Yo alhamdulillah. Sip. Ya wis, Lek, tak Yo. pamit. Kayak kono. Salam ke bapakmu jo turu wae. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Janu Ijan. Wong nyate ngajari anake kon rene. Tak kon ngakali aku. Kon ngepek 50.000. Wo lah Jan. Ning yo ora apa-apa. 50.000 ki dipiro sing penting aku iso selfie kaya ngene. Ngerti selfie. Ning pertanyaane iki. Iki ket mau ki rumah saku pulsane yo ijik. Ane kok ora enek sing memanggil ya. Ora kontakku iso apa wae to iki kontak-kontak. KONTA. Kontak. Wo. Lakur Kang Janu kontake. Ki jojo HP-ne rusak ya. Ora enek sing memanggil iki. SMS ki lho yo ora. Burung wuli.
telepono sing duwe kontak kuwe. Rusak tenan iki HP ku iki. HP kok sepi men kaya ngene lho. Pulsa lho 50.000. Ngopo repane pembeli yo urung do teko. Kengko selak gering neh iki wedhusku. Akhirnya berdering. Anak sing memanggil. Oh, apa yang memanggil ini? Canggane memanggil iki. Berarti aku kudu rono iki. Ora rono bahaya engko jenenge Kang Janu iki. Ate memanggil kok, nek aku ora teko bahaya no. Hah? Tapi ora diangkat tuh iki Danang ki. Ditelepon kit mau ora diangkat ki. Ki mudeng ora? Weh, kenapa? Lho. Tekan kene to kowe. Ning HP ku mau tulisane Kang Janu memanggil. Aku makane cepet pedang rene. HP-mu ndi? Tak tinggal. Lah kok angkat ki, teleponku ora kok angkat ki ngopo? Maksudnya angkat? Lah aku kan iki mau nyoba nelpon kowe. Heeh. Ada ora diangkat malah rene ki ngopo kowe? Lah kemo tulisane gur Kang Janu manggil. Ora nek tulisane nang angkat ora enek. Aku makan langsung manggil rene. Enek perlu apa? Oh, ampuni hambamu ya Allah. Ati kowe iki peklo iki triple X. Kok mudi aku mentenang. Kok piye to Kang aku iki gur manut ning HP lho Kang. HP mau tulisannya Kang Janu memanggil. Maksudnya memanggil ki aku ki menelpon saka kene ya to. Kuwi diangkat. Angkat teleponnya, angkat karo dipencet ting. Halo. Ki kowe ning suarane. Ora jare terus Kang Janu memanggil terus kowe rene. Lah kowe nek koyo ngono ora ning kusine tuku HP no nang. Tulisannya apa? Kang Janu memanggil. Terus inisiatifmu rene ngopo? Lah yo jeneng dijeluk kowe kok. Lah yo mlayu rene. Kuwi iki memanggil iki penceten tombol ijo terima. Mengko saka kono iso halo krungu suaraku. Kok kowe iso krungu suaraku, aku krungu suaramu. Halo. Ora terus memanggil terus HP-ne kok seleke terus kowe mlayu rene iki ora ngono kuwi. Alah, Kowe iki jen kebangetan kok dadi wong kok. Kebangetan piye to, Kang? Aku iki gur wong nrimo ing pandum lho, Kang. Ora gurung trimo ing pangdum iki jenenge. Iki trimo pekok iki. Goblok. Ora bragan. Lho, Kang Janu memanggil ki maksudnya ki kode. Bahwa aku ki nelpon kowe. Dek kowe kari mencet sing tombol ijo-ijo kae ceklek. Halo. Malah kowe mlayu rene. Ayo jeneng nyelke kowe iki. Asline kowe iki ya jane pangkate iki juragan wedhus. Bondone oke. Tapi wong sugih. Tapi otakmu lho kesrek. Ngono to, Kang. Ora iki layak yo. Kowe iki ora rabi-rabi. Heh? Rabi layak kowe mau. Kowe pekok kowe mau ora rabi. Weh, aku ki yo pengen duwe cita-cita rabi lho, Kang. Kowe jeng duwe pengen. Yo ndek duwe, isik pengen. Kepengen rabi. Isik kepengen rabi. Weh, cita-cita rabi. Oh, wah. Lah nek aku ora rabi, sok men banda aku sing arep ngepek sapa? Banda wedhus papat e kemaki. Ben, Saiki HP-mu nanti. tak tinggal. Engko kowe tekan omah to. Hah? HP-mu kepuken. Lah ngopo? Lah kowe lho, ora duwe HP pekok. Duwe HP saya pekok. Nyanyelke kok. Ndarep nandi ye? Piye to? Lah aku mau gur manut ning HP tulisane Kang Janu memanggil. Lah kok tekan kene diuring-uring. Jane ya aku ya ora pekok-pekok banget. Ning kok ya salah wae. Asik.